Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam Pedro. Waalaikumsalam Truk. Iki lagu baru Kong. Ayo coba Ibu Khotijah. Ayo Truk. Ibu Khotijah, putri Islam yang pertama, seorang istri berjuang dampingi Nabi dengan harta, tenaga dan perasaan, berat ringan, suka duka silih berganti. Semua istri punya peranan sendiri, masing-masing setia jalankan bakti. Siti Aisyah sering ikut juga berperang, banyak pula riwayatkan hadis Nabi. Satu kali air mata menetes di wajah Nabi di pangkuannya. Sungguh berat dakwah Nabi Muhammad. Ibu Khotijah selalu menghiburnya. Ibu Khotijah selalu menghiburnya. Wah, Ibu Khotijah ya Truk. Wah iya iki mau riwayate Bu Siti Khotijah garwane Kanjeng Nabi sing pertama. Ngono ya Truk. Sing ngakoni nalika panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad kundur saka Gua Hira nalika nampa wahyu pertama iki. Ngono kanthi rasa sing kuwatir lan sak panunggalane iki. Ibarat iki sejarah iki nibonangi kundur ana daleme banjur diselimuti karo garwane Ibu Siti Khotijah. Ono bareng wis rada sauntara Kanjeng Nabi banjur dawuh yen panjenengane bubar nampa wahyu. Ngono. Lha kuwi kok panjenengane Ibu Siti Khotijah iki yakin percaya kenabiane Kanjeng Nabi iki mau. Lah kok iso percaya ya Truk? Lho mestine ya wis terbukti ana dalem kuwi. Mesti Kanjeng Nabi karo garwane iki mesti ora ana cacate. Mesti garwane iki ngakoni yen pantes Kanjeng Nabi iki umpama dadi nabi iki ya cocok. Ngono ya. Minangka kuwi tandhi buktine awake dhewe nek Kanjeng Nabi iki bener-bener apa Gong? Ya apik ngono kae. Lah buktine garwane ya setuju kok. Oh iya ya Truk. Ayo monggo iki nek manut dawuh sing ana iki sing ngerti nomor 1 kekurangane iki mesti ya garwane to, Gong. Sebab bendina kumpul ana ngomah iki sedina rong dina apa meneh nganti wis bertahun-tahun iki mesti ngerti kekurangan-kekurangan sing ana lho. Oh iya ya, ini nyatane Ibu Khotijah iki rumangsa ora entuk kekurangane Kanjeng Nabi, mula nalika Kanjeng Nabi iki diduta dadi nabi langsung percaya. Ngono, ora ragu-ragu sebab wis ngerti akhlake Kanjeng Nabi kuwi. Oh ngono ya, iki pelajarane ning kono kuwi muga. Beda karo Kang Gareng. Iya, awake dhewe Kang Gareng ki nek aja-aja kok dadi nabi. Ayo ki urung karuan nek malah Gareng Kang Gareng kok dadi nabi ngono mesti dilok. Iya ya, ya wis ngerti saben dinane kok kekurangane iki mula
ora cocok nek dadi nabi. Ha ning wong Ibu Khadijah ki kuwi tandha buktine nek pancen bener-bener Kanjeng Nabi iki pantes dadi nabi. Oh ngono iki pelajarane nggon lagu iki mau ngono kuwi mau. Sing berjuang dampingi nabi. Kuwi panjenengane Ibu Khadijah iki ibarat iki dengan harta, benda, tenaga dan perasaan. Oh iya ya panjenengane iki maune Kanjeng Nabi iki ya sugih terus juragan gedhe ngono ning terus dienggo dakwah kuwi mau. Oh iya menolong agama Allah iki mau. Akhire sisan karo diuji keimanane dening Gusti Allah iki diuji harta bendane, kekurangan harta bendane. Diuji rasa khawatir, rasa takut, kekurangan jiwa lan sak panunggalane iki termasuk kekurangan harga diri barang kuwi langsung diuji. Wo jebule ngono. Wah iya ya Gong. Lah iya. Wo ngono. Berat ringan suka duka silih berganti ngono kae ceritane nek nggon riwayat sejarah nabi iki bareng awake gelem sinau. Ya lagi gelem sinau terus iya ki mbuh mbiyen mung kokean dolanan nek. Iya. Awake dhewe iki mung diulang karo Gusti Allah kok mung kokean le dolan. Lah iya ya Gong ora gelem sinau. Ki umpamane di sekolah ya mung gaweane dolanan ya terus iya. Umpama dibiji Gusti Allah iki awake dhewe mung kegolong wong sing gur dolanan tok kok terus. Pelajarane ora gelem tau sinau ya awake dhewe iki mau. Ngono ya. Kowe garwane nabi kuwi Ibu Siti Khadijah iki perjuangane iki ya melu ibarate nabi iki penderitaane nabi ya garwane ya melu keluarga melu. Oh iya ya Glogong kuwi kaya ngono perjuangane mula ora aneh nek disebutke nek umat Islam terbaik ya zaman nabi kuwi mau. Ning ora kok umat sing dikepenake ning perjuangane iki luwih gedhe, ujiane luwih abot. Oh ya ning ya kuwi tingkat kelulusane nilainya luwih dhuwur. Itu karo awake dhewe iki umpamane lulus ya tingkat SD. Ayo nek Kanjeng Nabi iki lulus tingkate profesor. Lho iki bedane iki awake dhewe ngono ki, Tru. Padha-padha lulus ning beda-beda tingkatane. Ngono. Lah nek saiki iki umat terbaik apa lho? Umat Islam terbaik ya sing ujiane luwih abot. Lho kuwi nek gawe Kanjeng Nabi ngono ki pelajarane iki ngono. Ya tegese ujiane iki luwih gedhe, luwih abot lah kuwi. Semua istri punya peranan masing-masing. Dadi garwane Kanjeng Nabi iki ya terus sakwise bar Ibu Khadijah suwe kuwi terus kagungan garwa meneh iki rata-rata garwane iki sing nyejarahke hadis-hadis Nabi sing ana ndalem. Ibarate iki kegiatane Kanjeng Nabi saben dinane ana jero omah iki sing ngriwayatke garwa-garwane. Mulai zaman saiki awake dhewe muslimin muslimat ngerti prilakune dawuh Kanjeng Nabi jroning omah iki, sak jroning omah kan sing ngerti garwane. Mula diceritake lho. Saiki iso dienggo pedoman umat zaman saiki nalika Kanjeng Nabi ana dalem omah iki piye wae ngono kuwi, sing ngriwayatke garwa-garwane terus. Ngono nyatane kabeh riwayat iki ora ana sing ora apik. Apik kabeh kok. Oh iya ya. Lho kuwi tegese ana tujuane ya, Truk. Dadi kena nggo pedoman sebab nek areng ngerti kahanane Kanjeng Nabi ana jero omah iki wong jaba ya ora ngerti to, Truk. Ngono mangka kuwi ana pedomane, ana tuntunan sing kudu diwarahke dening para umat. Oh iya jroning jero omah kuwi mau. Kuwi dadi fungsine garwa-garwane Kanjeng Nabi iki werna-werna iki duwe tugas masing-masing. Jebule tugase abot ya, Truk. Iya. Garwane Kanjeng Nabi iki nalika
Kanjeng Nabi iki diasingke ya melu diasingke lho. Kekurangan harta benda lho monggo nek manut ceritane iki panjenengane Ibu Siti Khotijah iki juragan gede truk maune iki kaya raya. Ngono nganti dinggo berjuang iki nganti ya dengan harta benda nganti ora kagungan apa-apa lho. Ya nganti kae ana riwayat ya iki mau. Satu kali ya Kanjeng Nabi iki sayah kondur saka le dakwah iki nganti Ibu Khotijah iki neteske luh merga prihatin nyawang ujiane Kanjeng Nabi kuwi mau. Dene panjenengane kaya-kaya ki wis ora iso sabiyantu merga wis kabeh kaya kena wis diudhokke kuwi mau. Ngono ya prihatin ya gedhe ya. Mula kuwi gong ki awake dhewe ya gelo iki sinau kok lagi saiki. Kok ora biyen-biyen le ngaji. Lah iya ya. Mula sing jenenge spiritualitas iki jebule ya kae ana sing mestani nek spirit iki padha karo semangat. Mula nek sinau agama ki duwe semangat. Semangat untuk menjalankan agama iki dadi ana gregete. Malah semangat untuk membela agama Gusti Allah dadi duwe semangat. Iki bedane awake dhewe biyen ora ngaji iki bedane ngono, Truk. Lah ya gelok ta, Truk. Ha iya ya, Gong. Mula iki saiki ngaji sik sinau. Biyen kokean le dolanan diwulang guru kok. Ya wong mongko gurune iki bapa gurune iki maha guru. Allah Subhanahu wa taala kok awake dhewe dadekke murid kok kon maca gaweane kok malah ora tau maca. Iki awake dhewe gelone ning kono, Truk. Mesti wis dihukumi dening Gusti Allah iki awake dhewe saben dinane mongko kean le dolanan. Ora gelem sinau. Belajar wong kewajibane dadi murid. Ayo ya, Truk. Lah iya. Iki mau Kang Gareng sithik le awake dhewe sinau sithik-sithik ya, Truk. Sak gaduke sak isane. Ngono ya, Truk. Sesuk teruske meneh Kang Gareng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.